Mbak. Gentung kok lemes to, Mas. Tuh gentak genteng ngono kuwi. Lali ra ngombe obat. Dimasukin ya, Mas. Oh, tukang syuting udah tutut wae lho. Oh, udah tutut wae lho. Baru tutut ndodok. Mergone mau gratisan, Mas. Biasane ngecer bungkus. Ha iya. Tak apa-apa, Mas. Mumpung ono gratisan dimanfaatke. Sabda Pandita Ratu
gentak gentung, tuh gentak gentung, tuh gentak gentung, tuh gentak gentung. Nah, sik ngono kuwi lho. Lemes Aku seneng sing cepet kok. Mau lali ra ngombe obat kuat. Wah, kok nganggo obat kuat barang kaya arep ngopo lho, Makin Mas. semangat kok. Engko beda sing semangat ning ngombe obat kuat lho. Antuk. Sabda pati